Sing penting iku cilik, imut-imut ngono. Nek ngirup napas iku sithik dadine awet urip. Cilik kendi. Unyol iku. Ono pesek ya pesek. Lha anu. Wae mung ngirup napas sithik. Kalau kalau aku menjawab, ye, wah, menjawab aku, ye, betul, mul, tur, hemok, gelis mati nih gunungku, boros, aku mati, boros, udara nih, gunungku terus entak, kok udah semangai, itu yo, oh, Wah, aku kok kayak gua cili. Aku kan wis duit DDAN cili. Wah, duwe. Oh, ayu cae. Ora, nyang nang masuk. Delok kas tak lamar. Ora ono delok nang gue wau. Wah, delok am ara jauh yo ora ono. Loh, kok iso piye wong aku? Ngene lho, aku penggan wis duwe. Weh, kok Ari lawan, aku ini yang mau tahu apa sih? Ari lawan menguat, erau menguat. Aku menyam lah, men. Menyam. Walau wong gua rasa kemaru. Kau seme, kau turan. Asal kau sedia lo dek. Gaya nemen. Aku kan duwe kata raria sing cewek imut-imut. Kok baku-baku kan HP. Mas. Adi Bang. Iki apa tuku gula? Tuku gula. Wah, kagane ya lise. Tak tepuk gula saya mas ya. Assalamualaikum. Yo. Wah. Ya. Cewek em. Aku gak wes rongo. Wah sabuk ke aku. Aku ra ganggu. Aku kan me tak konto amin. Ngono ate ngamuk. Ngamuk aku ra krimo aja. Kowe tak ngono lho. Lah. Yo ra aku kan mek ngono tok mek takok tuk undi ngono. Wes sesuk-sesuk ngono nek ora anem. Yo ora. Lah tapi kan masa ngono aku lu kewo karo wonge ah, mosok di depan dia masa ngono. Aku ngono. Yo iku yang ngono. Wes sesuk nek macem-macem. Yang ngem iku. Yo aku njaluk ngapura nek ku yang ngem lah aku kan gak ngerti nek ku yang ngem. Sesuk-sesuk kok nek macem-macem. Lemak. Iku lho Mbak Sarah lewat, aku salah mengesok wetok ala. Wes jitu tukaran. Kowe dhe bolonan ah. Yo bolonan Mbak, tapi aku kan wis njaluk maaf, Mbak. Wong aku mek salaman tok, dene ra trimo. Aku gak trimo, Mbak. Aku kok njaluk kan. Yo wes. Ngono aku gak trimo. Sik. Kowe gak trimo, kowe iki apane Sarah? Kowe apane Sarah? Ngono lho. Sumpah, Ma. Apa, Mi? Sumpah, Ma. Iku mang ora yang. Lek sak umpama ya, umbak ora kene. Lah, kene lah kowe.
Tangan kebaikku, gue mbak Sarah tapek. Cocok ini.